JKT48. Dolen nang Jagir nggawa bolu. Pas tutuk Singosari, rasane lelah. Tak pikir anggotane mek 48. Dadakno wong sak kampung iku kalah jumlah. Dibentuk tahun 2011. Zamane Kala Benda. Pertamane raine gilap-gilap. Tapi mari di make upi langsung dadi. Mas yo saiki wis sampe gen 9. Tapi sing tak eling mek gen 1. Yaiku Melody. Ilinge Melody. Tapi DE kudu osiku malah. Aku milih-milih anggota sing sifatnya rada aman. Mbuh kenapa osiku lek metu iku gak tau genah. Lek gak ngelanggar aturan, ya keruan pacaran. Tuku barang-barang nek Jakarta iku ora ono sing murah. Opini tekan arek daerah koyo aku. Cuane teater koyo turah-turah. Map Mikai regane 30.000. Yo jenenge hobi ya, sapa sing iso ngelarang. Tapi enake ketemu osimu iku gak mustahil-mustahil bat. He kon kabeh wota-wota Malang. Eling gak Haruka tau nang Suhat. Dene diundang radio sing jenenge lali aku. Pokoknya semacam promosi gerilya. Akhirnya aku yang melo antri ngentekno dhuwit riyoyoku, gawe tuku Koizuru Fortune Cookie tekan Haruka. Lewamu nang FX, pasti akeh kedai kopi. Aku luwih seneng tuku timbang gawe. Teater, konser, teater, TV. Suwe-suwe bosen enak graduate ae. Mas yo anggotane akeh-akehane yo seumur jagung. Bahkan ono sing mek sak semester. Mari graduate gak perlu bingung. Si iso masuk TV. Utawa dadi YouTuber ambek influencer.